Duk. Piye, Mak? Heeh. Sing dianti-anti wis dadi bukti, sing ditunggu-tunggu wis lumaku. Ngono ya, Mak. Heeh. Anggonku ngestokake dawuhe pepunden nenggih ingkang winantu ing pakurmatan Bapak Letjen TNI Bapak Dodik Wijanarko sarjana hukum. Eh ngono. Heeh. Supaya sowan ana ing Tanjung Kalang ngronggot nganjuk kene ya, Mak. Heeh. Dalam rangka tasakuran keluarga nenggih keluarga besar Eyang Haji Mujono. Ya, heeh. Dasare dipun sengkuyung dening para lenggah, para kiai alim ulama, para sepuh adi sepuh. Mboten kata lumpen pepunden kula Bapak Profesor Dr. Sigit Hardwian Narto. Ya, heeh. Kalian Bapak Budi Wicaksono lan ugi panyengkuyung saking Pemkab ing Nganjuk ingkang dipun suliyi dening Bapak Wakil Bupati, Bapak Ndandim, Pak Kapolres lan sak piturute. Oh iya, akeh sing kepareng nyengkuyung karo Pak Dodi. Heeh, luar biasa lan nuwun sewu klebu gumelare wayang gamelan tendo panggung bengi iki. Sak ngertiku ya, Nduk. Aku ki wis bola-bali sowan ning Nganjuk ning weruh panggung wayang kelir sing megah kaya bengi iki ya baru malam hari ini. Ya. Peralatan kok nganti kaya ngene apike iki kagungane sapa? Iki kagungane ketua pepadi pusat nenggih pepunden kula Bapak Haji Kondang Sutrisno. Ya. Wayange prodo mas kabeh. Heeh, prodo mas. Ya. Gawange semene dhuure semene gedene. Kowe ngerti gamelane, Nduk? Lek arep nabuh kuwi kudu nyembah sik. Iya, Pak. Heeh. Mergo le apa ki remit kaya ngono kuwi le lembut nganti kaya ngono. Delokan to. Sing jenenge gayor gong, biasane neng kono ki dicenteli anduk, neng kono dicenteli kembang, Nduk. Ha iya. Tur kok apike nganti kaya ngono ya, Mak. Bergase kaya ngono sawang eneh rebab. Gading iki pol-pole nggih pipa nggih udut. Iki bengi iki rebab iki gading, Nduk. Asli gading gajah. Jelas asli. Nanti kaya ngono ya, Mak. Heeh. Lek cara aku timbang nggih tuku rebab gading ngono kuwi tukokne dawet lak kena nggih nglangi to, Nduk. Dalam rangka tasakuran iki gandeng iki mapan ana ing SDN 1 dan 2 Tanjung Kalang. Panjenengane ora supe karo sejarahe mbiyen iki ngangsu kawruh ngudi ngelmu ana ing SD iki. Ya. Mula gandeng panjenengane wis dipinterake dening Bapak Ibu guru ing SD kene, mula minangka timbal balike tandha panuwune banjur nganakake pagelaran wayang kulit sing kaya mengkini kanggo srana dana rasa lan panglipur. Tegese ora lali karo sejarahe, merga wong lali sumber bakale ketiwasan. Ya. Elok ngono. Ah. Mula ora perlu kakean gunem sing tanpa guna, minangka dharma bektiku, dharma bekti kula sungkem kula dumateng Bapak Letjen TNI Dodik Wijanarko SH sak gotrah sak keluarga Eyang Haji Mujono, kula badhe ngaturaken nalika Pak Dodik kala wau puisi sonten wau kula nggih ngrakit wujudipun tembang Asmarandana. Asmarandana. Heeh, ana bawane engko njur dibacutke dangdute ning lirike ngampil wirawiri. Iya. Dandang gula kudu Asmarandana. Asmarandana. Heeh. Asmarandana judule syukuran keluarga Eyang Mujono. Judule kuwi. Heeh. Njur sing bawa sapa? Aku tak nyuwun pambiyantu karo Bu Kesi Rahayu, dosene ISI Surakarta. Iya. Men ditembangake minangka dharma bektine awake dhewe marang Pak Dodik sak keluarga. Heeh. Ya Bu Kesi, yen ngono ora cetha jumeneng sik. Ayo, ana. Ngene jembar iki lho. Ayo. Karo Pak Kondang dicawisi panggung semene karo gulung kelakon pokoke. Ayo. Pripun nuwun sewu para penonton, Bu Kesi jumeneng pareng nggih? Bu Kesi jumeneng setuju? Setuju. Setuju wae kari nontone, Dik. Ayo. Mergo iki tembang sing istimewa. Ya. Heeh. Asmarandana. Ya. Digateke ya, Mak. Heeh. Ya tembangno, Bu. Puji syukur
mlebet ndang dutanipun. Manggiyo tentrem ra Tunggal rumiyin Bu Kesi. Por tepuk tangan untuk keluarga Eyang Mujono. Oh iya. Persembahan kagem keluarga besar Eyang Mujono saka awake dhewe ya, Mak. Mligine marang Pak Dodi, muga-muga kernaning penggalih ora kuciwa penggalihe mergo sing nyangik mung awake dhewe. Iya, sing dalang mung sak dapurmu. Matur nuwun, muga-muga dadi renaning penggalih panjenengane kepareng tresnani dumateng cangik, fa insyaallah taun ngarep tetep wayangan meneh, ngono lho.